Come back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Iclik. Ratu Icliknya dari Jawa Timur, Blitar, guys. Gini loh, ada unek-unek di hati. Unek-unek di hati. Unek-unek di hati itu tentang tipe-tipe cowok. Aku itu pengen takon yo Cayo. Cowok itu tipe niki sing piye lho? Menyukai cewek iki. Nek cewek iku sing teteke gede montok sing disilikon-silikon ngono kae, cenderung cowok suka enggak sih? Aduh. Mugi wahing-wahing. Mbahku iki wahing-wahing. Cowok seneng enggak sih tetek sing silikonan? Silikonan iki ditambahi 200 cc, 100 cc ben iso gede, ben iso kopah-kopah kaya duduh bakso. Enek sing seneng. Gila apa seneng nek cowok iku nek duwe pasangan teteke gede. Ojo apa justru dhek iki seneng. Cuma kadang gini ya saya, kalau melihat konjobone badanku kan nek teteke gede ku kan susune gede ku apik ya. Kayak menarik, menonjol, seksi, indah gitu. Tapi bagi cowok itu pas buka diajak bercinta dengan cewek, iku seneng enggak lek tetek iki gede, monyor-monyor apa seneng apa semakin bergairah apa semakin jengat-jengat ngaceng-ngaceng. Aku sampai kadang bertanya-tanya ngono lho. Seneng enggak sih? Aku ki soalnya pengen tak gede nih ya. Pengen tak gede nih, tak tambahi 200. Iya 200 cc apa tuh? Apa piye to hitungane nambahi tetek iki apa 4 apa ditambahi 20 30 cc. Aku enggak begitu paham, walaupun aku cewek. Ojo ngomong aku banci yo, enek sing ngomong pas tak poni ngene banci ya Rek. Enek sing ngomong mergane apa banci-banci ki ponian ngene iki. Kurang ajar aku. Kurang ajar. Terus ngono. Terus apa ki jenenge? Kalek lek apa ki jenenge nek ukuran sing pas bagi cowok iku piro? Jajal kumeno, jajal fantasimu ki apa kayak gitu loh. Nek cewek iku lek ndelok cowok, ondol-ondole semakin gede iku semakin demen ya. Ondol-ondole gede semakin demen, semakin wah kayak gitu, semakin kayak bergairah ndelok ondol-ondol gede, duwe ndok gede ngono kuwi. Tapi nek apa ya cowok ndelok tetek gede ngono ki seneng poga kayak gitu. Aku sampai detik ini ki urung paham gitu loh. Gitu. Apa cenderung cowok iku seneng sing piye ngono. Ngene iki dadi bayangne diklamuti pucuke. Danio lek penak. Mergo lek suwi ora diklamuti pucuke ngene iki grengsem. Angan-angan itu kemana-mana gitu loh. Nah aku seneng sih cowok sing ondol-ondole gede, ndoke gede, tapi aja sing sangklir ya. Aku enggak seneng sih cowok sing ndoke gede. Cenderung biasanya cowok lek ndoke gede ku mana cilik. Gede ndok. Tapi lek cowok sing lek pas ngaceng dadi ndoke dadi ondol-ondol kabeh kuwi sing enak lek nggih cilik. Lek nggih cilik enak, tapi lek sing ndoke modelane glambir ngono kae gak enak. Lek pas ngaceng ndoke tetep gede ngono kae iku cowok ngicilike gak enak. Aku sing diteni sih. Enek beberapa ki sing ngono kuwi. Enek sing wis ngene belok celuk aja sampai waras. Mergo waras penyakitan hati dan dada, dan tetap iclik dan tetap semangat menjalani hidup ini. Lara kentu ora penak memedase.